belani karo aku. Kowe ya Tru. Aja kuwatir. Bandamu tak jarah rayah. Maksudku tak slametke, Tru. Walah, kok sepine piye iki? Njuk kancaku sapa wis? Bapak ra ana, Petruk ra ana, Gareng ra ana. Nek nganti tekan jam 2, padahal ngendika mati gara-gara. Masa aku dhewe ora bakal rame. Ora bakal gayeng aku terus arep wadul karo sapa iki? Wadul karo Pepunden Pandhawa malah dilumputke. Wadul karo Sinuwun Darawati mesti disalahke. Sik. Oh iya. Aku sing sedulur e. Bapak ku jarene tunggale 3. Semar, Ismaya, Tejamaya, Manikmaya. Tejamaya iki jarene Watagok. Ha iki aku nek ora njaluk pambiyature Watagok, wis ora bakal rampung perkaraku. Wis tak sowan ning Jurang Porong. Wah, aku sing sowan. Bapak digawa ning kayangan dipateni karo adimu wae. Nang Watagok mbogong ora melu-melu, langsung tak denggang cangkeme. Tak suwek tenan. Adine kok ora arep melu-melu. Wah, aku sing sowan, wah aku sing teko. Saoyon
wonten padukuhan mapan wonten ing tlatah Sabrang ing winastan padukuhan Jurang Porong sinten ingkang gamadaning padukuhan menika ta warnane pamomonging para nalendra saking tlatah Sabrang nadyan tilas Jawata nenggih Sang Hyang Catugara parandiring panggih mapan wonten ing jagat amemba pamomong ingkang awasta Kyai Lurah Togog ya Kyai Catugara ya Teja Mantri pasuryan ingkang sarwa kuciwa tutu ingkang sakalaku ngageng ngantos kepleh netra bunder lir jinangka pasuryan katingal wus keladuk rengka parandene tasih katingal kukuh bakuh santosa ora sajuga nedheng lenggah madyaning pendhapi padukuhaning Jurang Porong Ki Lurah Togog ingkang sineba tuwin sapejagong kelawan ingkang rayi nenggih Sang Sarawita ya Ki Lurah Bilung kembang popang teratebang rayungan longma lengkong tumalong rumambat wetyan wis kang mawor raras jane aneh ngopo to Kang tak sawang kok pirang-pirang dina iki Kang Togog ora jenak pendak-pendak tak jagongi ora tau paring pangandikan wong biasane kowe kuwi nanggre aku tengok-dek kowe tengok-dek langsung kula triyema jinuwun ngono kae ning kok ora kaya biasane kok meneng wae iki jane mikir apa Togog Lung aku ki jane ya wis wong tuwa nek arep tak kandhake kok rasane isin wong aku ki arep kaya ngene wis tuwa tur dasare aku wis wareg mangan gempalaning jagat legiasining kahanan ha iya lah kok susah ki ngopo mbok wis sak titahe Gog digawe ngene ya manut digawe ngono ya manut wong sing jeneng awake dhewe iki ana sing murba masesa ya kuwi Gusti Kang Maha Suci. Mula ora usah ndandak pikiran werna-werna, ora usah ndandak penjaluk sing aneh-aneh. Sak murwate mengko ndak dikira cecak nguntal cagak. Cebol nggayu wulan wuta ngitung lintang tangi kelakone cepak wurunge Gog. Ora perkara kok aku duwe penjaluk iki ora. Lah gimana? Aku ki wah piye ya Lung ngarep ngrembug iki janjane sepele. Nene entuk tak gagas-gagas kok saya ngrantes neng pikir. Lah apa mulane omonga? Aku ki 3 dina kepungkur jemuah kliwon wingi. Heeh. 3 dina kepungkur? Heeh. Kuwi dinane sapa wong aku saiki lagi Selasa kok. Ceritane ngono kuwi. Heeh. Kuwi aku ngimpi. Ngimpi apa? Dulurku lanang kok kayane pirasatku ora apik ya Lung. Kok ngimpekke aku? Ora. Lho, dulurmu ki sapa? Wong nyatane kowe tak kancani urip seprono-sprene ya mung karo aku, ora karo sapa-sapa.
ngalor ngidul ya karo aku, gulang-gulung ya karo aku. Kok kowe muni nek dulurmu lanang kuwi tak impek-impek elek iki, aku apa piye, Gok? Kudu. Ora yo ngerti to aku kuwi ndek sedulur, adi ning tanah Jawa. Oh, Semar. Ismaya. Oh. Ngapa Semar? Tak impekke kok ora apik. Semar ki lelayaran numpak baita, ning kok ora ning segara, ora ning Bengawan, ora ning kali. Neng kolah ora jeneng kapal kok neng kolah nyocok cengelmu iki mbok rasae masih tegak biasa wae wong sing jeneng omongan ki ya diselani nganggo gojek ngundak sepaneng lah iya lah terus Semar lenite kapal nendi Semar lenite kapal ki kok neng kawah Candradimuka lho neng kawah Candradimuka oh. Mongko bengok-bengok pendhake ning wong weruh dijaluki tulung pendhake ning wong weruh dijaluki tulung gegah tangi saka turu merga wancine wis sesuk pitikku jago do kluruk ingon-ingonanku do ting brengok wancine gagat bangun esuk mongko hitungan impen yen manjing gagat bangun esuk kuwi impen sing ndara dasih tegese sing puspa tajem impen sing bakal kasembatan mbah ya wis Gak ngapa tak kowe iki nggagas impen barang ki wong kowe iki biasane ora tau gagas impen lah kok saiki kok tak gagas banget nganti kowe ora tau omongan karo aku mergo gagas adimu si Ismaya nggone ngimpi numpak kapal ana ing tengahing Candradimuka durung rampung lehku cerita terus bareng tekan tengah kawah ora kanthi kanyono-nyono ana ombak wujud geni ingkang nyampluk baita sing ditumpaki Semar. Terus lha kok kapalin jumplang. Semar klelep ana ing kawah Candradimuka, aku ora iso nulungi piye-piye, bisane ming mes padhakake. Bar kuwi terus geragapan aku golek banyu tak nggo raup. Terus aku meneng wae tak pikir-pikir kok impen kok medeni timen. Engko gegek dulurku lanang kena ngopo-opo ya lung. Mongko ora iso sarta ora duwe keludhangan ngabari karo aku. Wong ning jagat ya mung aku karo Semar karo Ismaya. Nek kaya kowe iki rak kanca sing maringi Sang Hyang Bathara wenang. Semar kae kancane jan ya mung siji. Ming Bagong sing dumadi saka ayang-ayangane Semar sing diparing karo Sang Hyang Bathara tunggal. Nek nganti dulurku eneng apa-apa ora prayoga kedadeane. Lah piye? Ditiliki mrana apa piye? Ya ora apa-apa nilai karo dulure lanang kok. Nggo ngeyem-yemi pikirmu lho, Gok. Nek pancen pikirmu ki grangsang, ya pikiran sing werna-werna tumrape ngadimu ki ayo tak terke ora apa-apa tiliki mrana, Gok. Barikat lampahing rata tanpantara prateng suku ning arga kang tumingal dendeng saengga praja dendeng saengga praja busekan kang pratangga dereng ngantos paripasami Mbawacana kasaring mlajar-mlajar nenggeki Lurah Bagong ingkang prapta wonten ing padusunan Jurangpara mangro pautas marani ndiya. Wah Pakde aku sing sowan wae aja kaget ya penggalemu wata Gok.
Amarga yen malegak legok trembilung kang Sarawita Sang Sarawita sabu bandil iki ora pangling rak Bagong to Pakde lu ngopo ora kaya biasane kowe iki sowan ning kene kok teko-teko kok malah sajak kaya wong bingung wedan tambah sugih kowe iya ya nderekke ratu-ratu sabrang kaya Gong ora le nyolong wis mbaya sing apik nek apa pakdemu ku ndang tau tate nyolong po ya syukur nek tambah sugih waduh nek tuku kapan nek kok di jam dinding gede banget kae mbok wis rasa to gagas tapi ewo gelem po kowe gelem ben engko nek bali gawanen tenan heeh matur nuwun ya Pak ya ning kae ming plastik jame ora obah ya ming jam 5 terus oh piye nek upama dikeprokke kowe Pak wah senengane kowe iki nek njaluk dikeki nek diblakani nesu anggo abrak apa jam plastik kok diwenehke ora ngopo eneng ngopo Kak gawe tratapan pakdemu apa ngopo aku amatur karo kowe Pak ya Ismaya heeh iki mau digawa nang kayangan njaluk Semar kaya nyembah karo panjenengane Semar arep nyembah ning aku sing mengeng oh aku ora tegel ya bapakku dingonane ha iya tur dasare ya tuwa bapakmu ro Bathara Guru ha iya nesu Bathara Guru ngetapke para Wadyabala Dewa wo Krija Sang Bagong waduh dewa undurke kabeh ming siji nding sapa Yang Madipati penyarian kalah karo Gareng mergo penyarian ora nggawa cap oh iya Bathara Indra kalah karo apa jenenge iki Petro ayo Madipati arep njabuti wong desa nggon aku sikat-sike kalah mundur Bathara Guru maju ngamuk nggawa apa jenenge apa wong kae pusakane Bathara Guru apa lah sing bentuke kaya ngopo sing pucuke telu lho Cis Trisula udu es Cis kok es ora heeh Cis Trisula aku Gareng Petro mundur berlindung di bawah ketiak bapak bapak wangsulan Bathara Guru adreng arep mateni kabeh sing nang kono bapak muni sabar Bathara Guru nek kowe kepengin mboyong karo aku ayo aku dipateni ning munggah ning kayangan aja ning kene nek ditonton kiai akeh kowe ora iso ngreksa jenengmu Bathara Guru kok mateni Semar iki ra do lho Bathara Guru kok mateni kakangne dhewe mula terus bapak duwe penemu nek ayo aku nek arep pateni ana ning kayangan dadi ora ana wong weruh sing weruh ming dewa-dewa tur ora wani tumindak apa-apa mergo dewa-dewa do wedi karo kowe bapakmu ning ngono heeh terus bapak saiki munggah nang kayangan karo Gareng karo Petro aku kon keri nang donya jarene kon ngrampungke lek arep duwe gawe bangun desa weh ngono ta heeh lah terus kowe mrene ngopo mrene njaluk tulung karo kowe apa Tegak aku ditulungi bapak digobali apa nendi nang omah sampean tak tuwa dhewe to jare mbiyen sampean karo bapak karo Bathara Guru ki kedadian saka telek us anu telek templane ngendhok oh iya sampean kulite bapak putihe Bathara Guru kuningane ha ta heeh teleke dadi mbilung persetan oh durung basa Indonesia ora ana kuwi tulungi apa Gong nah aku sing nulungi mengko ndak aku dikira wong tuwa sing melu-melu perkarane bapakmu karo Manikmaya. Lah terus aku ora iso nek kon munggah ning kayangan. Wah, aku nggo catur lho. Kok nyatur cangkemmu ya, wah. Sik. Wah, mak teratap aku. Aku ki wong ora tau sembrono.
nek mencret terus nyatut cangkemku tenan. Iki serius iki, nek ora gelem ngewangi karo ora gelem balekke bapak, asli tenan catut. Tak bengkak nggo kunci Inggris sangemu. Men saya amba? Sik. Aku ora gelem ngewangi ning iki aku duwe cara. Caramu piye? Sing ngewangi kowe dhewe wae. Aku? Heeh. Jero kekuatanku apa? Ning ora wujud Bagong. Lho, wujud apa? Nek wujud Bagong ku ndak ketok nek kowe nulungi wong tuamu. Terus wujude kowe wujud sapa wae sakarepmu. Engko tak nehi daya kekuatanku munggah ning kayangan kowe dadi wong digdaya. Yakin? Iya. Saiki pengine dadi sapa? Aku sing dadekke kowe dadi sapa? Dosamu kok? Moh. Iki Ratu Angkara Murka kok dadi ya sing apik-apik. Dadi sapa? Milya. Setyaki. Moh, ndak jotosan terus aku gang. Ah sapa? Abimanyu. Ah ora, bagus malah kecentelan rondo pirang-pirang perkasa ling ngragati manen. Ming wong kere kaya ngene. Ora jane nek tok seneng iki pengin dadi apa? Nek Siwa iso ndadekke aku, njaluk dadi Raden Werkudara kok. Wah, mbok ora sing aneh-aneh, Gong. Kowe ki mung cilik kaya ngono kok. Berarti ora iso. Nek iso dadi apa-apa iso. Iso le iso ning Boyotriyane. Ora, catut cangkemmu. Yo. Yo tak dadekke. Tak dadekke. Wah, kok lancamane ming cangkem terus to iki. Ah, piye cangkemmu wae? Iso kemlebet kaya gendera e. Oh ya wis ben ora. Wis wani dadi Raden Werkudara. Wani, kok nek ketemu Raden Werkudara tenan kowe nanggung dhewe perkarane. Tak tanggunge. Wis, aku piye carane, Pak? Ngadeg. Ngene. Sedakep. Ngene. Merem. Melet. Ah catut ya ora. Rasa nggo melet. Wis ngampet ambegan. Tak cipta. Ya, tenan lho. Iya. Ngapusi aktonya tenan. Ora. Dibuat jadi anjing saja, Gok. Kuwi borokan muni piye iki mau? Tak klithiki ndasmu kowe. Mulung aja tok beda iki nek wong nekat tenan nulungi, nek nekat nyemelangi. Wis tak suwunke ngersaning Gusti ya, Gong muga-muga kasembatan panjang kamule. Tan samar pamoring sukma sinupmaya winayu wingasepi mandi panuwuning Kilurah Togog eling-eling dewa Sang Hyang Tejamaya mila sak ciptane dadi sak tedyane ana dangu sasaning dangu saya ical wujudipun Kilurah Bagong ana Raden Werkudara kaget Kilurah Togog wau. Wah, dadi aku. Kok kaya tanganku tambah dawa, sikilku tambah dawa, guluku tambah dawa, apa-apa kok tambah dawa. Iki kok ya tambah dawa dhewe ya iki, Gek. Ora, wis wujud Raden Werkudara. Waduh, ngleleng. Ayo, Werkudara ki ora lungguh ngisor lungguh dhuwur. Jumeneng aja pisan-pisan Werkudara lungguh ndak konangan. Siap. Wis. Malangkere. Tangane tumpang ke mburi. Kene. Heeh, kaya Raden Werkudara kae wis kewe omongan. Kowe ora awonge arang basa to. Mula dadi Raden Werkudara mesti cocok.
Ngopo kuwi? Ora kuwi dora ini arep omong ngeses e. Aku kaya ban gembos. Makdes ngono. Ngono. Wah. Ora wangun gong. Gedhe kok ya suarane. Iki paling gedhe. Ngempet iki pisan. Swara wetenge. Coba digedhekke meneh, didhehemke mbok menawa ana regetane. Kalong. Ana nggo tak itu. Wes. Jangan kok nggo pakecoan. Coba suarane sing gedhe. Ngerem dasmu. Wah, karo makne gedhe ngendas-ndaske. Iki lagi latihane diganggu. Oh ya, aja ora tak ganggu. Kok saya cilik gembose? Kok saya sithik? Wong yo wis saya sithik. Ngene ngono entek ya ngono. Wah. Jlimer, jlideng kakangku. Kok kayane kurang gedhe, Gong. Toke sik. Wah, saya sithik pisan. Wah. Jlideng kakangku. Walah, malah ngentut barang iki. Ngampet tok ya. Angel dadi ganti wae, Gok. Ganti Ndara Kresna wae. Moh wis ora iso wis sane kuwi ya kuwi. Waduh iso konangan ya. Bahasane biasa wae ya iso karmu. Wah, kuwi. Nang ngene iki mung sithik. Iki soal iki wis tak kelumpuke terus tak plethuke tuk ngono. Wah, ngono ta. Wah. Togok. Waduh, ketara lho. Ben modar. Konangan sing asli tutuki modar. Sing gandem. Wah. Togok. Jatuh kula. Tejo mantri. Nah, iki rada wangun iki. Aku aja watuk. Ngampet Togok. Bajigur. Angel ra jama-jama sana kangelan aku. Wah ya wis sakaremu ora. Wah. Ora nrimake ponokawanku. Semar Garet Petruk digawa ning kayangan. Togok nyilih cangkemmu. Warga ngopo to ya? Pengestono kok aku arep munggah ning kayangan. Medal pundi? Metu undak-undakan. Kayangan ora ana undak-undakane, kok ora dipasangi lip. Lip-lip napa ora? Kaya ning pundi mawon lip-lip ora. Pun kek Ndara Werkudara tindak teng kayangan Matekaji Bandung Bondowoso. Wega. Sebabe nek ketemu Rara Jonggrang Haji ora bakal mandi. Ngono iku haji ampuh. Bathara Guru. Wah. Dan angel tenan. Iki aku nek njaluk ganti piye kok? Yo ganti-ganti ning aja ganti sing anu. Anu ganti Ndara Janaka wae. Oh iya. Guys, aku rekoso iki lho nggawa awake rekoso abote ra jamak-jamak. Wis aku tak sedekap. Yo. Mulak-malik engko nek balik Janaka ora iso nyuwara nek malik meneh aku mau lho. Ora aku mek Janaka yakin sip. Oh iya. Top iki nek Janaka. Bisa tak nggae cewek-cewek kuwi. Waduh kaya. Ya wis tak dongake. Anu wae, nekula wae. Oh ya Janaka wis dah. Mlorok mripate. Mesake.
Wis tenane ora positif gonta-ganti. Wis kok wis aku nganggo Werkudara rekoso. Yo tak dongak-dongake lakon penjangkam. Wis malik toge wis lam berjiwatan boyo miraboyo ing sun permak kathoke jin kowe iki dadi apa-apa ora wangun ya Gong wis ngono kuwi wae Togok pripun Ndara nah linggung ngisor Togok aku bendaramu walah gawe aku ya ngrekasake ora sangger sura tak catut cangkem Janaka kok nggo catut iki cara ngendi Kiai Catut Pambelah Jagat pusakaning Raden Janaka Togok nggih pun gek minggat teng kayangan adi kula Semar dislametke iya Togok pamujimu tak jaluk aku njaluk kanggo syarat munggah kayangan slamet ana ingkang kudu dadi tumbal sinten kae borok mburi kae mbok lunga ora kajen ket mau mek Bagong iki kirik tenan kok makne gre diborak-borokke aku budal munggah marang kayangan Togok sing ati-ati ampun kados lari alit kula dongak-dongake kasembatan penjangkane iya Togok minggiro aku arep joget nggih Kakang Semar aja kuwatir aku ingkang bakal sumusul marang sira Kakang Semar tak slametke Kakang yen Kakang wis ketaton Kakang wis rumangsa duwe tatu sarta wis kedrawasan aja kuwatir mengko tak gawake oksigen supaya Kakang Semar tetep urip ana ing Madyapada Kakang Semar Ae Janaka mendem boy juga kok sakune gelang suku tuntas suku dilindang gelang suku tuntas suku ora anjur tundlang terus tandel tak tulung geng kentang dung dren ramu yasmadrano maweh sukarana nadyan anggarjita ben unggule ngayuta kandha Gusti nyuwun pangapura nunan belanja kublak tak kundang
modar kowe bingung kabeh.